Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi di kontennya Mbak Yi. Iya, kontennya Mbak Yi. Repa dijak tim Sriwikutil ning Semarang. nganter Mbak Lina arep Ya. Tes. arep tes di sana. Ini tak umbahi padahal. Sebelum adik Roma ben ketok lungguh kono lak yo penake. Lah, ngene lho, Bu. Lah ngene. Jadi seurunge kita hari ini masak-masak apa kegiatan selanjutnya. Ngewangi repase. Isa-isane wis ndek bengi wis budal. Ya ora mungkin lek Mbah Yi lah ya, Dok ya. Mosok Mbah Yi kok isa-isa. Zaman kae yo ibu ngresok pas sejak enek Mbah Kong kae yo apa isa napa disa ibu soalnya kan berdua ya. Saiki kan Mbah Yi wis karo Repa, berhubung Repa iki wis berangkat ning gone Mas Dimas to, kok kan titik kumpule kan ning gone Mas Dimas to berangkat. Dadine ya wis tak bantu-bantu untuk durasi. Ojo dihujat lho pemirsa, Repa ngono ngene ojo, oke. Iki terserah jenengan sih wong. Gak iso ngandani kok dereni sok ngono ngene. Wah aku dhewe yo tidak luput dari hujatan. Maksudnya ki memang kan manusia ki panggone salah. Aku yo jauh dari bener, jauh dari apik. Wis ngono pemirsa, pokoknya saling apa ya tadi saling nek menurutmu saling piye, Dok? Saling mendoakan yang terbaik. Iya, mendoakan. Ngono ya. Heeh. Muga-muga iso lebih baik. Amin. Oh, Lah, Ibu. selalu bantu Ibu isa-isa iki, guys. dipelajari carane. Ngene lho, Mbok, tak warai. Dipelajari masak ikan, pamane ijek kurang bener ya. Ijek kurang bener niku ya. Iki ngene lho, Mbok, gak ngono, gak ngono. Jadi sangat berterima kasih. Ibu, kok kene ketok ya? Lah mbok Intan nunggu ora wis sampe Mas. Angkong-angkong loro Kuwi bokongku. lho nek dudukan. Sing ngongkon-ngongkon sapa? Iku lho nduk duduk. Lah kayu ning kono nek duduk kae lho. Ning kono. Lah hati-hati, hop, stop. Lah, stop. Ora ngongkon-ngongkon kok. Karo ngono kan untuk aku cuma tidak lagi. Walah. Repa ra gelem isa-isa ya biasane sing isa ya Repa karena berhubung Repa iki kan wis bengi langsung kongkon rono. Nah, wis iki ya aku ya beruntung lho pemirsa untuk durasi. Wis arek sinambi dari sarapan. Ibu, iki tak syuting, guys. Ibu tak syuting, guys. Tak syuting, guys. Hah? Terima kasih bisa kegiatan sehari-hari ya pemirsa. Cuma omongannya tekan dindi gini nggih. Mohon maaf nggih. Omongannya malah tekan dindi. Saiki belanja. Pengen gawe mie kecap. Bu, apa dengene iki langsung cus ya? Iya, langsung terus ya Bunda. Cus. Belanja. Bubuk putih 10.000. Bubuk putih iki. Oh, kopi white. Bubuk putih mbak. Bubuk putih. Irungnya sarantan pindang. Iki nek kula dirisi lombok ijo, brambang bawang tomat pun jos Mbah Dok niku. Nek ngeten iki, iki dienggo pecel. Gak sih kale tenan sih tak kira ale mlanding. Kale tenan sih. iki pira sakmene? Niku 1000. Pindang gede. Mbak, Intan tek aring ning pojokan kae piye, Mbak? Iya, Ben, kuwi nek doyan ora ta? Heh, Ya ki ndak atik meneng ae ki mang mek apa? jajan batang.
Jajan mana Mbak ambil? Yang Bu, yang nih. Walah, Mbak, Intan ambil jajan, Mbak. Pantesan dah kok bocah. Lah nggih. Oh, disuguhke bendang kemaem. Nggone Intan wis karek entek sithik-sithik. Ya Tan. Laris manis nggih. Pokoke nek enten lare alit dolan, ayo ndang do dimaem ngoten. Bar norno nek Mbak duwe jajan abang. Enek pisang. Enek roti kongguan ya, Nduk ya. Wes izin, tak izin lho Mbak Tarni. Wah nek keluweh pemirsa iki sayur rasa minum. Timun. Halo, Mbak Intan jere. Libur Dok ya minggu-minggu. Ayo HP-ne Ibu ning ndi? HP-ne Ibu ning ndi? Tumbas apa, Dok? Kejagung. Lima ya 5.000 Dok. Ning gadu anu Mbak ya jek enek ablok-ablok akeh le, Mbak. Tumbas kejagung. Walah wis, Mbak. Kayak aku pengen gawe seger-segeran gawe mie kecap. Oh, HP-ne ndi? Lali ki Mang Dele. Ya sik enteni bature, aja ditinggal dolan sik. Nah, dinteni ning pojokan kan lho, Dok. Sama doli sik, Mbak. Caci ling kok dinteni. Makane kok apa dienggo sarapan sego jagunge. Nah, Sewunan wis karek ndang didahar, dimaem. Ya nek yang anake Mbak Ani ya. yo ani. Nah, kol. Mbak wortel. Aku mang milah Mbak sing gede-gede. Wih, Ih. relatif. Gak usah Mbak, aku duwe saiki ning omah, ora usah. Relatif juga. Gak usah, heeh. Eling Ini aku toh. iya. Terus iki kunir, Mbak. Kuning. Nek goreng-goreng tempe warnane tak kayak Biasa kuning. kok kuning. Kunir tenan, Mbak. Kunir. Laosku ya isih. Itu kok. Walah cukup banget, Mbak. Godene sak padha aku. Tapi Heeh. Lombok. Wah, iki dudu bombe ya, Mbak ya. Tapi lembah India. oh India iki. Bombe India. Weh, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih, sedhi masak napa? Ah, lumbu Entek. campurin. Wah, enak Mbak niki campurin entek niki. Lumbu dikelasem nek kula senengane. Ini lumbuke 2.000 ya. Cukup saon nak wis Mbak. Saon pira? Orang mana terus? Ya wis saon. Oh. Sesuk tumbas neh. Ben mendino ben iso rene iso nyoteng bakule kok. Alhamdulillah si Tote. Mare-mare. Aduh. Di renovasi ora? Gak roh mak aku. Biasanya Wis telepon tak mulai aku, saya. pemirsa. Mangke nek dereng jenengan mriko, Pak. Wis mulai pemirsa iki wis dibongkari Pak Silo. Hari ini mau memulai Iki kerjasama karo Majah nek sing gawe. Kerjasama. Semoga semuanya lancar ya pemirsa. Nanti tak lanjutke saya tak gawe no cemilan, gawe no kopi Pak Silo dulu. Ambil no kopine Pak Silo, Dok. Terus bawa sini, Dok. Walah dibantu cah. Oh, alah Mak. Oh, wis ketemu rokoknya ketemu. Alah, senenge cah apa digawe no kawan Pak Silo nggih, Dok. Gawe. Wis mulai wis taruh sini. Hati-hati. Lho lah kok kutak kabeh iki mang piye, Dok, ning nggawa? Jamilane kene. Ben gak dipangan lalur ya wis iki ya. Nanti siang dikukus no. Kukus no telo nggih pemirsa.
anake Makjah iki. Membantu Salwa apa nonton. Intan request mie kecap di pemirsa, lombok brambang bawang tomat nggih. Terus ini dikasih sanduk gue tak ngomongan. Kasih lada bubuk, iki mie memang wis bar tak rebus. Setan. Iki mang tambah kul nggih sampun tak ubah. Biasanya tak kandungi. Anu sopen no Pak Sila lewat kono, tapi tak bisiki. Gak boleh. Kocok lek ketok sarung. Ketok masak iki ayo. Pak Sila tak soteng ya. Pak Silo lagi ngapain? Pak Silo ndi? Pak Silo lagi ngapain? Tak syuting Pak Silo. Niki masang atap ya. Oh, masang atap. Oke. Ini bocor sini ya. Jangan dulu. Ndak Makjah ndek gak rene. Makjah masih masak. Pak Silo wis dahar apa urung? Nek urung nanti mantuk dulu Pak Silo. Mantuk nggih. Nggih. Apa dahar, Mbak? Sarapan. Lah Mas dia wis maem. Sampun. 260 ya. Pak Silo lagi dandan pemirsa. Lagi dandan no. Apa no? Tak pateni ya iki cus ya. Cus. Nggih. Kok nek manisen ka? Apa nek kakean kecape? Wis nduk kuwi balen. Wes. Ono baksone. Ono pedes-pedese. Request Intan. Ki mang piye tek son jebres ning kene iki, Mang? Apik kuwi, Bes. Apa sih? Ibu makasih wis mbok syutingno Pak Silo. Mbah nang diajak. Ya, ndang saya botole ndang basis nang dijak mereview. Nek tahu. Tahune tak kos ki, Mang. Iki mang lho HP-ne mekan lho, Dok. Kung mbok pencet sing HP kuwi. Wes, monggo sarapan pemirsa. Pateni ngene lho. Ile. Iya. Karena wakina ada benar Amin. Ayo Bang. Ngajak sarapan bayi awake lagi kudu kurang enak badan ya pemirsa. Mboten pakai nasi pemirsa bayi. Intan iki nggih. Wis baca doa ya, Dok. Intan dik wong ngeten kering, Dok. Anu Pak Sila mbek Mas Dian nang tak kok Ibu wis sarapan opo engko. Lah kok pintar. Coba Nggih. Nah, Ya nggih. sarapan dulu. Pak Sila udah sarapan ya, Dok. Kali ndok, Bu. Monggo. Awas. Aku ngomongnya sampai Habis kok. Makja, kacang tak sia. ngene Si kelong kenapa Intan aja ralam ben gak brundal-brundul si Bapak keleng ya. karo Ibu. Mas. Bismillah. Mas apa wi? Allah ngabari tanah. Mas apa? Bojone Mbak Ani Mas apa ya jenenge? Udah apa? Mbak Ayu. Betul. Itu Mbak Ani Mbah Jarwo lho. Ora tuwane. Kapundhut. Makjah tak sia. Nambah banyak. Terus yang Mbak Man gonjak nambah rasa. Iya. Lan alam bayi. Ngebah aja ya. Sedih. Kering. Enak.
Yo. Minum dong. Kita minum. Penting awak paling sehat. Amin. Bayi, nah yo sakit bayi. Makanya kalau gak pengen gue harus gak mangan ya. Anak kuat, batu aja gitu. Pengen darah apa gimana? Ngomong aku nak lorong itu pas sama kok paling sama. Cuma ada postok wis. Ngomong kuwi. Apa sih permen ini Bayu Kak? Iya, tapi Gak membuat perut warak ini Bayu. tapi iki Turun. coposan wis. Alhamdulillah. Enak ya? Enak banget. Alhamdulillah hari ini Pak Silo diwangi karo Mas Dian anake Mak Jang. Dia anake Mak Jang ya Pak Silo mulai bergerak. Bergerak siap gerak. Itu di Jakarta. Enggak. Aduh di Jakarta. Rasa bisa Mas Dudi Renek di Jakarta. Allah. Pembangunan pondok pesantren dan madrasah di kota, kalau nggak salah Tangerang, nanti Bayi kita ya baca cerita ini. Taruh sini loh, taruh. Enak dong. Enak. Masih hangat. Kulo aja golek gambas bayang iku gambas apa tak sayur bening kalih kelor. Mbak Tani mboten enten gambas. Mungkin itu ning pasar enek Bayi. Seger Bayi. Sambel ke Nambah kok anak susah. Enak. Ya. Ya. Alhamdulillah ya Allah. Atas Atas rezekimu rezekinya ya Allah. hari ini Itu ya hari ini ya Allah. Allah. Semoga Intan selalu bersyukur. Paling sabar. Ya juga tau. Harus Iya. tuh. Itu sabar. Terus sabar. Intan putrine sapa lah? Ibu. Lah Ibu Yuni putrine sapa? Ibu. Anak-anak gue aku tak tempel. Sing enak apa Bayi? Pesen. Bayi mah. Mau aku tempel, Nyeplos lomba menawi jenengan. Pesen aku tak main ya. Ada nih anak ibu ikan patek penak. Istirahat. Nek penak ngono ya mangan apa enak. Ini iku patek penak. Mangan tempe enak. Nak loro lho. Penting sudah enak napa ngoten. Wes nopo panak. Kula godhoke telo nggih. Kula godhoke telo nggih. Mbok didahar ya godhokno. Apangan nek ana kena mbok kei kodi-kodi. Nuwegi enak. Ayo pas. Nggih. Kei mak malam. Oh nggih. Ya. Nggih. Enak tuh ya. Jane pomo tangga membayar loro ya. Enak. Anggite kula niku ngeten rencana. Kula numpak motor dhewe, majah numpak motor. Motore kula tinggal teng kene Mas Haris. Kersane ganti oli servis, kula tak mantuk nggon Mbak Majah. Tak apa. Lah mak cai terus tak dia. Nggih pun kula mantuk si Majah. Pun kok terus ya. Tuh, dia misal makan tempe anget-anget rasane. Mantul. Monggo pemirsa. Nggih. Saya ngurung sarapan nang padha Yang sarapan. paling harapan ya. Sarapannya sama mie diso sama tempe goreng. Bendok. Yuk telur dadar. Enak Amin. Mungkin rapi pemirsa diurut ke yang sini ya seret kok jadi Reva nek ape isah-isah utawa ape anu kan
rapi ngono lho pemirsa. Pak Silo ini berdua karo anaknya, berdua saja. Sing sudah dibelanja kemarin ya. Belanja ini di tempatnya Mbak Ayu. Mbak Ayu sing kemarin rumahnya tingkat itu loh pemirsa. Pak Silo yang kerja di situ ya. Hari alhamdulillah wis selesai rumah tingkatnya wis ditempati juga. Semoga berjalan lancar. Ini ditutup ya. Cendelane iki dadi sak apa ya? Dhuwure cendela sing tinggo iki. Gal palo. Yuk, dinabon. Dinabon ini nopo le Pak kok nggih roh. Apa Mas Dian dinabol iki? Paku. Nggih, baut ngoten. Walah baut. Bahasane dinabol. Baut pemirsa. Nek bahasa per apa ya? Pertukangan dinabol. Baut. Tuk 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 tuk. Belum kan? Kian pemirsa. Kok kian? Demikian. Demikian Pemirsa. pemirsa Konten bayi hari ini. hari ini. Dongo dinungo yang terbaik Baik. untuk jenengan semuanya. Ya, Semoga yang sakit dan diparingi bar nepon Kinara bahas aku guys. Nepon Kinara, Dek Kinara. Lagi apa mang Dek Kinara? Mi Nenen nenen. sampai bubuk siar-siar ngono. Heeh. Lho lare pandi nduk aku. Wis budal ket maneh, Mbok. Wis budal. Muga-muga perjalanane nganter Mbak Lina ujian di Semarang paringi lancar nggih. Dungane mang urung bar Mbok pedhot. Semoga pemirsa yang saat ini lagi kurang enak badan segera diberikan kesembuhan. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salehah nggih pemirsa. Untuk saudarane Makjah yang tadi takziah nggih. Muga-muga husnul khotimah, diberikan tempat yang indah di sisi Allah. Dan keluarga yang ditinggalkan diparingi kesabaran, keikhlasan, ketabahan nggih. Yang mungkin bercita-cita pengen punya rumah sendiri, semoga Allah mengabulkan ya, dilancarkan rezekine. Jadi meskipun apa ya pelan tapi pasti, muga-muga ndang segera punya rumah sendiri. Sing minta doanya muga-muga sing suaminya lagi punya pinjaman utang ya, muga-muga disegerakan bisa lunas, rezekine lancar. Nggih, pokoknya doa terbaik untuk jenengan semuanya. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Lah ngene lah nggih cerita, Dek Mang Intan bar telepon Dek Kinara. Diceritani nek Reva mau wis berangkat karo Mbak Lina, Mbak Jessica, Mbak Lupi-Lupi dan juga Mas Wahyu. Oke, cuy.